dikondang iki. Ora kaya panjenengane. Dasar Klaten menika panggenanipun para seniman seniwati ingkang mumpuni ing samu kawis sengreh. Ngono ya, Trik. Bareng Mbak Mimin karo Mbak Apri muncul iki bayo-bayo iso mengangkat Klaten bersinar. Oh iya, Klaten bersinar. Hebat. Mula sing tak angkah Mbak Lila karo Mbak Melani yo latihan tenanan. Nyonto kesuksesane Mbak Apri, Mbak Mimi aja disawang suksese saiki. Ning kaya ngapa rekasane mbiyen nalika babat-babat meniti karir. Oh, kuwi. Lagi ngoten Mbak Mimin. Mriki mang cerita, anak-anak mang ceritani rekasane sampean iso sukses kaya ngene tidak semudah membalikkan telapak kaki. Ya. Tangan. Nah, iki kali Mbak Apri, mriki Mbak Apri dikancani Mbak Apri. Mriki Ces. Jadi Mbak Apri ini adikku adoh, anakku niki nggih. Non? Kakak kelas ya. Di April niku 32 apa 33 ngoten nembian. Ning rahine kok tuwa ngerti kok gebrangas. Ya ora grangsang ngono lho Mas regane. Nek nganu Mbak Apri, sampean jarane tuwa ning nek nyawang Mbak Mimin niku cobi. Tak condrone Mbak Mimin Pasriani. Kalau wajahnya Anda itu memang umurnya 25 tahun lah wajahnya. Sudah 1000 orang lebih yang mengatakan seperti itu. Kalau bodinya saya lihat itu wah 35 lah. Umuran cewek-cewek umur 35. Ini puluhan ribu orang yang tetap iso njogo ngrekso awake. Wah. Kalau pantat ke bawah seperti cewek 20 tahun lah. Ya ampun. Kan saya juga pilates juga yoga soalnya. Jadi nek tak total kon dhuwur nganti tekan ngisor iki 80. 80. Selawe. 35 20. Wah, lah digunggung. Lah kok kowe iki ngandhake awakmu cantik. Budian iki lho. Lah kok mburi ambune kaya mbahku. Masa budan dikongoten lho. Demi Allah lho. Yen sewu Bu, ngono ya ngono. Ning mbok ora dilairke. Kula pemeran seneng karo pamane ora matuk karo Mbak Ida. Lalu pamane areng lairke wonten ra tekan atine. Wong kabeh ra seneng kok ana sing tekan. Engko malah dadi sering suruh pamane. Ora matuk karo Deni terus tak lairke. Engko nek Yosi terus ra seneng mbak aku terus mbak cucukan pamane ngoten niku wong sak dawa-dawane lurung saya dawa gurung ngoten lho sing kula aman kok jan kurang ra ngreksa asmane garwane kok malah kaya dari mambu Mbah Buyut. Monggo ora mambu Mbah Buyut, monggo mambu sapa Mbak Mimin? Nggih ngambar arum mriki nggih sae kaya kok. Ngambar. Oh. Mambune kaya arum. Ngambar. Ngambar. Yo. Wis limbuhan nyengeni Pak Iget gara-gara nyengeni Budian wis dan rano ora tingane. Nek Budian ngendika ngono ki tenan apa ora nanti konfrontir lagi, tak konfrontir lagi sama beliau. Aja mengucuk-ucukmu dhewe. Konfrontir iki tak cilik. Nek gede. Rekosone sindene anak-anak niku mang ceritani Mbak Mimin. Jadi kudu sregep latihan. Perjuanganmu supayane ben iso dadi kaya kowe sing jarene star. Bar star kok dadi prima. Star Pit. Nduk Lila, Nduk Melani. Ono sing sukses itu instan ono. Itu kita tidak menyalahkan karena memang media sosial juga mendukung itu semua. Viral karena viral. Karena viral. Ada karena satu momen. Iya. Kalau viral dia tidak ingin viral tapi ada satu momen yang buat dia jadi viral. Setelah itu potensinya justru mengikuti setelah dia viral. Sebelumnya belum muncul. Tapi ono sing diudi bertahun-tahun kok durung ketok, durung dipandang. Nanti kita nggak pernah tahu, pasti proses kristalisasi keringat pasti ada hasilnya. Cuman proses hidup orang-orang beda-beda. Ana sing 3 tahun karena viral langsung mumbul, ana sing puluhan tahun yogur biasa saja, stagnan saja. Tapi pastilah nanti akan ada masanya, ada waktunya. Tidak ada perjuangan yang sia-sia, tidak akan pernah. Pasti ada hasilnya. Iya. Masalah sukses itu kan relatif toh. Nggih, Mbah, dikandani iki. Kaya arep meling. Sing penting diparingi awet.
Awet. Nah, awet acek lumintu nek biasa kok ngendika riyen ngoten niku. Lho ki ibarate wong loro ki ra apri mimin. Melani sebagai mimin, Lila sebagai Aku aku. mesake Melani malah kok grantes. Mbok ora mending rasa dipadake mimin mbok medake liyane ngono ki. Padake benda liyane ngono ki. Coba bocah loro Mbak Lila karo Mbak Melani. Melani kiri-kiri. Rene nak wong ayu nak. Dan mohon bimbinganipun Bude ngono. Rodok kena sithik nok, senajan karaktermu sebenarnya halus, ning panggur rodok kena sithik ora masalah. Iya. Nah, ngancani Pak Igit, nek pas Pak Igit ora ana bintang tamu, support Mas Pak Sigit dari hal-hal yang kecil itu nanti justru malah menimbulkan hal-hal yang spektakuler loh, Nok. Nek Nduk Lila ki umure pira, Nduk? Kula sampun selawe, Tante. 25 Tante. Nek Nduk Melani Kula 20. 20. Lho kowe 20 cek ngarit lho sampean dhisik. Aku yo men prosese beda kok ya. Nah iya, beda, aku ya. umur Lila selawe dhisik ya wis nyinden. Oh, ngaten nggih Mbak Pri. Nggih. Wong aku ya prosesnya kan ya munggah sore medhuk esuk lho, nderekke dalang-dalang. Mbak Mimin kacarnya sering nggih ndereke dalang-dalang kondang. Kula subuh nggih pun tinggahi. Mboten dalang-dalang kondang sing nate sampean sinden. Sampun Sinten kula mawon? nek viral nderek Pak Seno Nugroho cetha. Nggih. Nggih to. Pak Tomo Pandoyo menika ket Almarhum, dereng kalih Klaten. di Aprim pun kalih Pak Tomo Sampun Pandoyo. Swargi. Mbah Mantep Sudarso nggih sampun. Mbah Mantep Swargi. Nyindeni Mas Leng barang jebule. Nyindeni Mas Leng barang jebule riyen. Nggih dangu kula kalian Pak Sleng. Oh. Kowe ya nyindeni srepek ngono-ngono kuwi Lek. Ya ora, serampat. Lampat. Walah, iya. Iki jane pemurung gathuk karono mesti ketemune karo Plompong malah wow. Biyen Mas Plompong niku tenggene Mas Leng melu usung-usung son. Anu nggih Ngeten napa iki. musik anu kata Bambu. Bambu nggih. Mawar biru karo Gak tahu. Bak Iku Pao. lagune Bak Pao. Oh, Bak Pao. Nggih. Kulo jaman SMK rene. Keri-keri keju ngono. Nggih. Angger lagi tekan gulu. Jenengan pun nyinden pas lagu pas Mbak. Mereka dereng kula dereng tesih dipikir kalih bapakne Caca jare kan mboten entuk tiang. Wah. Kayak tok muncul ngono lho. Tapi ternyata hardaning anu iki ra iso di. Wong loro bawa pelok-pelok pangkur. Oh. Coba. Muda bertalenta. Tua mempesona. Gen milenial, gen alpha, gento. Genggek. Gen kok geng. Angel lho golek setelan ini. Gen alpha, gen milenial. Gen Z, gen milenial, gen Z, gen alpha. Gen Gen ngono. Gen mulang sarak rek. Angkur nak kawiwitan sinten rumiyin. Mbak Lila Remin kangenku tanpa upama Lil. Serodok lemu iki. Rodok merintis, Nduk. Kangenku tanpa upama Cita-citane garwane napa? Pengrawit. Alah sangsale, Pak. Kok sangsale yo Lah, coba. sing penting Wong kan jodoh. yo pepinginan to. Oh aku pengen di bojo guru, so nek anakku sekolah ben anu jane sambang. Bocah wedok iki aku apal. Jawaban aku wong tuwa kok apal. Cita-citane garwane sing pengrawit sangsale Pak. Berarti wis setuju. Nek ora seneng mboten mesti ngono langsung. Cah neriman kok. Lah iya. Sing ditanak sing tok cim sing endi ra? Mboten teng mriki. Mbak Melani Sae prei. cita-citane garwane dagelan Mbak Melani. Mboten. Lho, iki ora gelem tenan ngene iki, mboten. Iki Ah ditek Mas Marco nyek to. nonanae Mbak Lila. Mung sliramu kang dadi dalanging ati. Sumben aku tuwa. Aku mayang ngruwat meh kaya ngene iki cah.
Jeruan tak odel-odel. Kang Astor Bas menika putranipun Bu Yuyun apa? Nggih. Oh, kula kak nyun. Ibu putra mantu, Bu. Putra mantu karo ibuke kok tua putra mantu. Ya ora masalah. Ra masalah nek kono rena ing penggale kok ya. Aku yang samakta ing gatis, aku go ing diri lho, Mas. Duwe bojo kok nyawang mbokne swarga nyawang bojone neraka. Jenenge wong cinta kok ya. Cinta ki iso kathokane iso karena memang karena wajah. Iya. Ada cinta karena apa? Yen sewu gambuing rasa. Ana dijak komunikasi iso, oh kajane ra ayu tapi aku karo bojo kae dijak komunikasi enak ya, dijak embat-embatan iso ya. Wong lenang iki ngono kuwi. Omongi cinta. Makan cinta. Asline jurusane ya gur pengen kuwi tok ya. Ya. Ngapa ta? Kok malah Ninding aku. kaing-kaing. Lah ya omongke cinta mulu-mulu kata-katane ning endinge ya gur jurusane gur kuwi. Kowe ngomong ngono kuwi, lihat tatapan Mas Bari. Tajam sekali. Bayangke. Jenjem. Kayak tak kerenah piye. Mbak tolong aku dirudo peksa ta, Mas. Wah. Sing rudo peksa sampean yo. Jadi seolah-olah kula emoh dadi ana tantangane ngoten nek langsung mapan ra ya ora ana tantangane. Ibaratnya jalan kan ana polisine tidur ya malah ke ngantuk. Lah kowe iki polisi tidure ya oke. Ragur siji. Oper Mbak Melani, ayo Mel. Sing benak artikulasinya dicethake sithik karo mesem apa karo susah. Karo nyawang sapa? Rodok mangap. A. I meringis. I piye I? I. U mecucu. E piye? Edan. Jadi nduk kondisi diam itu tetap berakting. Ya, kondisi diam berakting. Piye kok diam kok berakting? Ya nanti lama-lama kamu tahu. Kita tahu Christine Hakim itu tidak bicara, tapi mungkin mimiknya atau apa dahinya. Mimik apa? Maksudnya kerlingan apa Wajah. matanya dan sebagainya. mimik Dia wajah. tidak berbicara, dia tidak bergerak, tapi mukanya sudah berbicara. Di Apri itu kalau nyanyi mesti senyum terus. Padahal karena kebiasaan bagus dilanjutkan. Sing jelek sing bangsa dhek ngrusui nggone kancane rasah. Maksudnya sing tidak semua. Ora ndek sapa-sapa kok dirusu. Terus Mel. Ngadeg. Nanging amung Ayo mimik wajah. ngledha. Ayo. Sesuk Melani karo Lila pokoke kudu latihan kopi jahe karo tenggor wong loro. Kuwi dipasangke kudu latihan wong loro. Harus bisa. Terus ke Mel. Nek sing ora iso tak latih. Iya. Mimik wajah ayo mimik. Ngelingono nalika dina kepungkur. Nah, wis berusaha napasnya didawake apik. Oper Mbak Lila. Seliraimu. Ora. Sliramu tante. Oh iya. Lu alus ngono lho lek wong wedok iki. Sliramu nate ngendika tresna lair trusing batin. Oke, seragenan nggih wong loro nggih. Lagune apa Mbak?
sayangku mawon Pak. Sayangku nggih. Nika ugi salam kagem Bapak kula, Bapak Joko Marsila saking Boyolali. Boyolali, Pak E. Oh, Nitip salam kagem Mbak Eni kali Mbak Ida. Oh nggih, Joko Marsila. Oh. Pak Joko Marsila. Nggih, ngerti Mbak Eni mergo live TikTok kok. Kalau nek Mbak Eni iki aku tak selawang tapi aku ora mlebu ning rume tak delok. Masa aku umur 46 ora percaya iki KTP-ku. Nyenengne tenan ndelok Mbak Eni iki. Walah ya. Nggih, seragenan. Seraginan niku sayangku. Sayangku made in Rembang niku lagi niku. Coba ayo garap seraginan yo. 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 Apa ya? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Yo. Ayo. Sayangku kangen hati-hati. Hati iki datang bisa lali. Lindali saya kelingan.
Alah ya. Aku nang kene nggo simpingan cek ketok keres kaya. Oh iya. Malah tak sawang-sawang kaya garwa dalang Lah ini. iya iki mau anu wong ngatek Bu Eni, Mbak Mimi niku kok demes kados garwa dalang. Oh iya. Ning biji kanca-kanca kok. Iya, isah demupak ngono ya lho. Coba bisa menika Mbak Ima kali Mbak. Lah Mbak Ima ket kok dereng jumeneng kok. Nggih. Mbak Ima kok ini, kok aku durung nggih Mbak Gelirane ya ngono kuwi kok Mbak Ima. Kene mah karo. Mangga. Kok berdua karo Mbak Eni ya. Bu Imroatul. Nah, ngene. Aja ninggal aku trimo boten. Sing muni aha mau Mbak Mimin apa Mbak Ima? Mbak Ima. Mboten jenengan ana kombetomik kon jerung. Bantu aku. Coba Mbak Ima muni aha ono padha karo Mbak Mimin barang. Ah. Lho nggih to Mbak Ima. Nggih, ternyata menika murid panjenengan Mbak Ima. Nggih. Khusus aha. Ning ragi kedul khusus hak-hak tok sing diapalke liyane ra diapal. Nggih. Nembang. Kuwi swara apa kuwi? Niki mau anu vibrane ahake Mbak Ima niku. Vibra. Nggih. Sembah nuwun jebul tinemunipun menika sing nyimak Sige channel dipecah 15 channel. Walah ngeri malah. 15 channel. 15 channel malah. Masalah. Nggih. Elok luar biasa. Nggih. Ngaturke napa niki Mbak Eni Lho nek Mbak Eni kali Mbak Ima meniki nggih tayupan. Lah iki ratu tayub kok. Tayub ditata karben guyub. Nggih. Ratu Tayub, lah mriki ratu ning iblis. Embuh. Rumah saku antara Mbak Apri karo Mbak Mimin iki kaya ora akur nek kok ya kompak. Dalam dunia nyata ya rakur. Dendam pribadi. Apa saingan pelanggan? Bisa jadi. Bisa jadi. Tisu. Gara-gara rebutan dalang bloro iki lho. Iya, lali aku. Wah. Sing ngendi to, Mbak? Kae lho. Aku rung mbok kandhani lho kuwi. Halo. Sampai anu melu ngono. Kok tak kayak clue-ne Mbak, santai aja. Mbak Eni karo Imah mau omongi kelura mudeng dekne. Kok dikira kluwe. Larasipun nganu selindro Mas Dik selindro. Selindro. Lelaki yang tertekan. Yo Kok ora. iso lelaki yang tertekan? Sinetron gini judulnya suami yang teraniaya. Pama Indosiar. Dia itu loh bahagia. Oh, Didik bahagia. Petani alpokat lho kuwi, tenan. Iki sore mau bojoku wis tak latih icir barang gejik barang. Icir napa niku? Cer napa, Pak? Nganu ketan, pari ketan. Oh, pari ketan. Nggih. Bar panen jagung nggih. Dicir nggih mboten ditandur. Dicir ben. Nganggo cara bluro, dicir. Dicir. Nggih. Nganggo gejik. Nganggo gejik nggih. Niku cara bluro digejiki siji-siji. Nggih. Nek cara Rembang gerdi nganu gejik nganggo tungkak. Ning nong. Yen lewat aku kelingan ngono kena. Apa tali tresno ya? Tali tresno Mbak ini ya. Nggih, Iku Gubuk Asmara. Tali tresno nggih Pak Wanto nggih. Mit Kagem naleni katresnane para kadang, katresnane penganten. ing cakraning ngerat. Nggih. Tali tresno. Ciptaan Ki Sigit Ariyanto. Nggih. Jeng ngapri mang damel ke langgam tali dadung.
Tak gawe. Nggo gantung Terus kowe nek dekne kuwi. iki wong iki pomo lagi galau atau gamang atine ngono ki men sameton lho Pak Sikil nyepake. Iya, heeh. Ora galau. Heeh. Mang damelke lagu, Pak. Oh nggih. Temane napa Mbak Apri? Kapusan dudong. Oh iya. Kok gur Kok Gur, kowe lho aku wis meneng tok arahke rono terus. Aku wis meneng aku iki. Malah kono ki sing gawe terus jurusan ngono lho. Men dianu kecor kok ndarani. Ketoke Lah malah iya. curhat tok. Kok curhat guys story. Lah pripun derek budal umuran apa pripun? Wedi. Ning nong buka sang ibu nang ya. Ndung leng ya. Cakrane ngrat. Tali tresno jroning rasa bosan gikat Setina kaya sawingku kangen rasa kangen jroning kalbu lelemu gawe bingung aku nandang woyo tali tresno pamit panci nggonku aji bisa lestari aja nganti pet keh kepalang setigawe abot laku ngetar bali ngulung rasna tenan setigawe kunyan panjang bulan tegawe Kijing mireng. tresna tenan nganti tekeng pati ayo Kijing miring Mbak Eni. Kijing miring sendok para kiru-kiran. dadi pikiran ayo mas jangono mas kijing mireng sayang dadi pati ayam pengen dipilih ayo mas sing kijing mireng mas
Mumbul Mbak Eni mumbul. Wah niku nek kon dadi mban ketoprak, Ndara putrine Mbak Apri, mengko mbane Mbak Eni karo Mbak Mimin. Wah wis ketok pantes. Pripun Mbak Mimin? Setuju? Aku dadi wit-witane men dilendoti perjurit-perjurit. Senengane. Tok kon ngalah karo sampean ketik ora gelem ya. Mboten gelem no niku. Mau niku asline aktine resik peceren kok. Maksudnya kan pemeran utama itu ada yang pemeran utama putri, tapi ada juga pemeran utama tapi dia ini antagonis ya ono, ngono lho. Ono Iki peran dadi kan kok Tribuana. Tribuana Tunggal Dewi. Nggih, sampean karo Mbak ini dadi adine. Aku Nyembah kowe. Aku jadi Gayatri ya, Gayatri. Iya toh. Kowe Tribuana Tunggak Jati lho. Cobi bebas Mbak Apri no Mbak Mimin badhe nembang napa bebas. Oke. Bebas, ya. Nyanyi apa, Lek? Sing kowe mampu wae, Jas. Wah, iya toh. Kuwi suarane elek, omongane atos, sok ayu. Lah nggih. Jenenge wong pinunjul. Sing kuwi branding sing tak anu ki ngono ki lho, Jas. Sok cantik, sok pinter, sok kaya, padahal zong. Brentot. Nyuwun Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya menika riptane Mbak Pawestri. Garwane Mbak Pawestri sapa? Mas Rendra. Rendra. Nggih. Niku Cakraningrat berusaha mengikuti lagu-lagu terbaru walaupun nggak ada keyboardnya. Pakai gamelan pun nek Cakraningrat tetap jalan. Jalan. Muda tumaruno kok. Tak pecut tok. Hayo kita pisah aku bisa aku dipecut. Iya. Wah, kita kaya kulino angon medus. Mboten dipecut iki kan dilecut semangatipun. Oh, diberi spirit. Lagu Kusuma Wijaya ada Mbak Apri, ada Mbak Mimin. Coba kaya ngapa? Yo. Bersama Cakraningrat Dan pas lihat cantiknya kota Klaten. Princess Mimin Aprilia. Amelie. Lungging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kelawan bulane dadari ngambarum sasmita sang kumbang wewayang ngrangsang pucuk sarining kembang Mimin anggo iki Kusumaning ratri mung sawiji kiranti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang
Wijaya Kusumaning ratri mangsa wiji Kiranti mamatri sajroning ati kang sepi lintang-lintang pancerana antareksa kamindui hayu sang rina kusuma wijaya kamindui hayu sang rina kusuma wijaya. Wah, hebat. Samplan. Menika klebu lagu terbaru ya rada. Nggih. Wonten sing terbaru mulai napa mboten? Nggih. Terbarune apa, Lek? Iki mau kapusan Buddha kuwi mau. Sabar. Sablar. Oh, nggih. Mbak Ida Lala. Ya, Mbak Ida Lala. Sabar. Bu Ida lagi nek nyuara powere kaya aku plek ya cara pengambilan. Iya, Lek, wis kabeh padha kowe. Iki wis esuk aja umuk ae. Ra rampung-rampung. Maksudnya powere Mbak Ida lagi lho teknik pengambilan. Aku salah terus ya Mas. Apa wong ayu ki memang ditindas terus. Oh iya, ayo. Ora ana tunggale nek Mbah Imin the one and only. You are the one and only. Ya, hanya Mimin ya. Yes, only you. Oh, maksudnya rupane kaya oli ngono. Only. Arep nyontoni kangelan ya, Mbak. Nyontoni kangelan, meh nyondro piye nganti Lah ya bingung. kangelan aku dirumpaka kanggo kata-kata wis kangelan. Soale Kosakatane ora masuk kabeh di sak dalam. dhuwure menungso soale wis. Wis meh jam 3 lho, Lek. Wis rasa bengok-bengok. Engko watuk Kok neh. watuk neh. Duga-duga. Mbak Ida ngaturke napa niki Mas Dagang? Loh, Mbak Ida, lagu kan Mbak, etanan Mbak. Banyuwangi Mbak Banyuwangi. Oh. Etanan kok tenggor. Banyuwangi. Iya. Neng. Laseman ya ora apa-apa Mbak nek tembang. Oh. Mbak Mimin ini nek nyindeni serpot, nyindeni apa? Wo. Loh. Lho, Cok. Abyur umur. Napa niki gerikis? Oh, niku nggih mboten napa-napa. Manut. Bertiga. Mbak Deni pengen melu. Oh, Mbak Deni pengen melu Ya niku, Allah. Pak. Grigesi nek Mbak tandeme, Deni. Mbak Deni nek grigesi tandeme aku ngono kok. Oh, iya, kene Ya ora ben apa nyodet. yo Cok ngono. Ndak gelo ngono Pak jenenge. Tandeme aku ngono. Nek Aprio ger menang kemanyak powere jek kurang. Sing iso ngimbangi Mbak Idala yo Deni. Oh, nek gur mimine menang umuk. Umuk ngono iki. Tandeme aku ngono. Mesake Mbak Ida no nek dianuke Mimin kok. Oh iya. Nduk ditapuk cangkeme ta. Kapok ra kowe. Sinden. Nyapa? Kowe njaluk dipangan? Lah, sinden sepuh kok arep ditapuk. Dupak. Ojo to diwet-wet. Diaturi Mbah Imin ki the one and only. Lah di one and only. Diwaneni kuwi ya. Di one and only kok anu diwaneni. Satu-satunya ngono lho. Sosok. Oh iya. Coba kayak apa gergis. Mangga. 4 bidadari. Yo. Jagane kuwi.
Ayo Mas. Kemana? Kerikis. Oke. Kari manis. Dridis. Ayo dicoba. Iya. Kari manis, kurang manis tambahi kula. Wes ya wes, dong riko meker sing kuno. Deni. Ayo Deni. Kari manis, kurang manis tambahi kula. Wis ya wis, hadi pikir apa kerasa. Mbak Imin harus begini. Iya no. Velocity. Velocity, oke. Siap Mbak Imin? Senyum dulu ke kamera dong. Ih, mata imutnya mana mata imutnya? Iya. Kari amis. Kok kari amis? Kari amis. Kencing manis. Amit. Siap Mbak Imin? Siap dong Oke. sih. Ayo Jos. Kari manis, kurang manis tambahi kula. Wes ya wes, hati pikir apa kerasa. Kari manis, kurang manis tambahi kula. Wes ya wes, hati pikir apa kerasa. Kerikis aduh udan. Oke. Matur nuwun Mbak Ida, Mbak Deni. Sami-sami. Makasih Mbak Pri, Mbak Min menika ndongake Kang Pungasan dateng teman-teman Iji. kalih mugi-mugi awet nggih ngene pun. Mugi-mugi Mas Muslik kali Mbak Suwarni Nggih. santut runtut. Nggih. Kadya mimilanin tuna. Nggih, lajeng Pak Jaswan usahanipun lancar. Lancar, Gonggo. pinaringan lancar, sukses. Kulakane duren entuk murah-murah, Laris. adole larang-larang. Amin. Kulane cengkeh nggih. Rencang-rencang cakraning ratinerangan sehat Sehat. sedayanipun. Amin. Ingkang mlampah umroh mugi-mugi pinaringan lancar. Mabrur. Dados Nah. kaji umroh ingkang mabrur. Mabrur. Oh nggih. Amin. Sehat di sana, jaga kesehatan, jaga kondisi. Iya. Kalau perlu diantar Dedek sampai bandara, saya enggak masalah. Solo apa Jakarta sih? Surabaya. Surabaya boleh, Surabaya. Iki jam 3 lho, Le. Iya. Makasih nggih matur nuwun matur nuwun Mbak Pri, matur nuwun. Nganu kula niki mangane bingung anu. Pripun? Arep transfer Mbak Mimin, HP ku tak goleki nomor rekening BRI Mimin iku ora ketemu ki opo kleru. Aku wis tau Mimin. bareng tak delok walah Gusti Sukimin aku. Huruf M iki tak urut ket mau ki gara-gara aku jlimet iki. Jebule lali aku. SKM. Sampun kula WA Mbak Mimin, Mbak Pri, sembah nuwun. Mbak Cutke Ndoro Harjuna.